nggenya lumaksana Raden Arjuna. Urut pinggiring wana diwasa ingkang katon genggeng gumiwang-liwung. Marmane iku satriya panuksmaning dewa dasar kuno bagus warnane. Saengga ndadosaken gegering para kenya-kenya ing pradesan. Akeh kang samya ganti logat. Angadang dalan murih Raden Janaka kersa lenggah pinarak wonten ing papanira. Aja meneh kang isih kenya ingkang wis kagungan garwa kewala nganti ninggalake marang garwane Mergoska. Kepencut udawedanane Raden Janaka. Ingkang wis peputra nganti lali putrane sami kepung gelang amresani marang Sang Bagus pating traek nggih samya angampiraken. Monggo Raden kula aturi lenggah pinarak wonten griya kula Raden. Monggo Raden kula aturi pinarak. Monggo Mas kula aturi lenggah Mas. Monggo Raden. Kula aturi pinarak. Nek sing enom ngono ora maido, nek sing rambute putih kok melu mampirke Kanjeng. Nalar iki kepiye anggarang ya wong iki nek bagus ya. Mbak Yu, sekaten kono Mbak Yu. Wah, satria kok bagus sih kaya ngono gumun banget. Aku bareng ngurus satria ku karo bojo kok sengite ra jamak. Sesuk kapan aku duwe bojo kaya ngono kuwi, Pak? Sesuk aku nek duwe bojo kudu kaya ngono kae, Pak. Bojo kok digadang-gadang. Aku nek ranti bojo kok ngono kae gembang sekolah aku. Monggo Raden, kula aturi pinarak kula rada sugih. Baguse kaya ngono kok ling gawa wong kok kaya ngono. Wis aja sembrono sing arep kuwi Kiai Semar. Olo kae gedhe pangwasane. Rumangsaku kaya bulus mlaku kuwi. Ambane sing siji kae wong kok ting ketangklik kok ngono kae nari kepiye. Wis mripate kira sikile becik, wong ki nek sengit ndilalah. Nek sing ngalem Ndara Janaka ora kaya ling ngalem nganti kurang golek turah amek. Lek tetembungan entek golek kurang amek ora kurang golek isih amek. Lah kae sing dhuwur kae apa? Apa wong Jawa apa turun turis kae? Kok irunge dawa temen. Ha, aku ora gagah to, Gong, denekke turis. Nek ya sumbut kok wonge dawa, irunge dawa, wudele ya dawa. Oh. Weruh wudelku. Aku tepung karo sing budi, Mas Bagong. Mas Bagong, nang mampir mriki, Mas. Aduh, wis. Nganggo kolonyet aku. Nang semriki aku dampirke nggo jungkat, Truk. Nggawa. Tak jungkatan. Kok wis kae ya? Nggih. Sampun Mas, wis aja kuwatir tak jungkatan men-rondo. Kenapa? Nyuwun tulung Mas mangdusi anak kula, Mak. Wae. Kon ngopo, Bang? Kon ngedusi anake. Trembelane tak kira kepencut aku bulane ming tinggal delok Ndara Janaka anake pasrah kuwi aku. Kon mejet ya gelem. Gus, panjenengan yen tindak kathah cobinipun wis karepen janji ora nanggapi tak kira ora apa-apa si Kakang Semar. Kowe becik seming kira dhisik. Piye iki? Saya telwararas apiara sorot lintang aku madang titis sonya madya latri
panggandaning puspita karnaning tyasira sang Dwijawara lir kumaraning madu bronto Raden Janaka harsa anyingkiri marang panggudu manjing wana diwasa gringacala pas Wayodadi kandhek wonten ing Denda Catur Denda dalan gedhe catur wilangan papat kandhek wonten ing Delanggung Prapatan dumunung ana ngandhaping Mandira Gurda katiping samirana ron kang sumawur ing Bantala gerumbul kang pindha kapiyak pejoting barat piyaing garumbul tanpa kanyana-nyana Raden Janaka kepranggul satu sembawa gedhe sakjaran teji saking gunung nutilining tirta tumuruning jurang jeru lumebuing wana wasa tumandang manaut lir singa manabda lawan Satriya bagus aja mati tanparan ngaku sapa jenengmu iki ana sardula gedine sakjaran teji bisa tata jalmu iya kowe macan saknyatane apa salah kedaden aku macan saknyatane sing jaga meksa alas kene apa kowe duwe jeneng iya aku diparengake sesilih sesilihku Kyai Seto Pranjana. Kowe sapa? Satriya Madukara. Aku Ratapa Satriya kang aran Janaka ya Danang Jaya. Wali Kiti Panduputra Permadi Wijanarka. Kowe lha iki sing dikondhangake satriya Traengandana Tapa tedhaing Ratu Binata. Sing ana ngisor sapa? Nala Gareng. Sing dhuwur Petruk Kantong Bolong. Sing mburi dhewe. Aku Bagong aku. Kowe macan kok iso omong? Iya aku pancen bisa tata jalma. Apa kowe duwe bojo? Duwe. Aku ya duwe. Bojomu ya macan? Iya. Aku ya wong. Apa kowe duwe anak? Duwe.
aku ya duwe. Anakmu kobong ora? Ora, tekku kobong. Ki omong apa iki? Apa-apa kok takokke ora? Janaka ana paran gandeng kuwi mlebu nang alas. Luput mergo kowe ora pamit karo aku saking manuta tak pangan. Yen to kowe ora gelem tak tadatra mangsa kowe kudu ngenehi pangan karo aku, kancamu kuwi ya kena salah siji. Nala garing anggih kemang. Wong kok nggo wakil pangan macan. Petro, ajeng alih kok kula. Ndak nggo wakil pangan macan. Rasah ditimbali lunga aku. Nek nggo wakil nampani dhuwit ya gelem. Pangan macan e. Yen kowe mangan marang kancaku kae sing tanggung jawab aku. Ana lara lan matine para panakawan aku kang nguasani. Mergo saka aku sagut dadi pangayome para kanca kancaku panakawan. Malah kedung aku wae patenono. Kowe ngemping loro nggih pati ndadakake marang patimu. Kosok bali mingkari singa mergo kapraya yen pancen leno aku mati yen leno kowe aja takon dosa kesangga parung kelakon tatas gulwa. Opat kapita kaya ula tapange nak tebak doa-doa.
Mlajar mawon, Ndara. Mlajar mawon, Gus. Macane ngoyak kula nganti kula mlayu glundung-glundung. Suwek-suwek sarung kula. Rokok siji le njaluk nggo glundung putung dadi papat. Papene tak linting kok. Ora wurung ya doyane. JR e. Wah. JR jarum. Ayo. Reko-reko wae. Ndara padhe nglinting ora. Andarane tawane nglinting. Wah, Jan. Macane ngoyak nginceng wae karo aku. Lamu teko ya apa ketoke urung kepethuk macan, dengkulmu ogek. Kena kepethuk aku terus dibledek sak kemenge. Adi pangan. Muni ayo kowe manuta kowe bebrayan ro aku. Bebrayan. Kowe gelem apa di bojo macan? Ya wis kana semingkira nala garing tak tibanane kerisku. Kuat nampane kerisku aku kalah karo macan. Ngatos-atos lho, Gus. Macane jebul Ratu Momo tak tibani keris. Awang wau kula bacuk ngarit mangke mecengel mawon e. Kula sengget nggon untune ya ora apa-apa, nggon irung kula bacuk nggih mboten napa-napa. Nganti kula ratake. Ya tok senggeti. Ya ora apa-apa, pancen ya rada lumayan. Tak platok petel ya ora pasah temenan. Ampuh temenan macane. Tak tinggal turu kok ora mati ya. Menus ki. Ana wong mau maju kok tak tinggal turu kok ora mati. Apa dikapak-kapake ora mati tinggal turu kon mati. Ya wis kono kowe saiki ngali aja do melu temandang. Bakal tak tibani jemparingku prayogi Ndara.
Yen mboten pun pejahi sakniki mangke ra urung mangan kula. Nggih. Hati-hati nggih, Gus. Iya, Petruk. Pun gak ditibake jemparinge men gak mati. Tak rewang-rewangen nuwun karo jiwa kang linuwih supaya tansah pinarian pangayoman selamat-selamat saka kersaning Allah. La ilah. Kowe iki ngopo, Gong? Kae, Pak. Sinarita Raden Janaka ngatut jemparing Kanjeng Kyai Sengkali. Lepas sangka Gandewa cumlorot pindho kumlaping tatit tumama siraing macan bisa pecah dadi loro Badar Bathara Ndrada. Mambang kepas wulan pamaneka ulu kucu melekencong walau julio kulo Arjuna nuwun wonten paring pangandika kulun ayo kaget ulun ingkang ati macan ngaturaken pangabekti kula kulun ya ulun trima astuti ulun kaki tampanana kula pundi wonten mestaka mugi dadosa jejimat wah doleno gareng apa-apa makmu cilik Nrada. Padha slamet Nrada. Nggih, pangestunipun Kakang Semar Winantu ing Karharjan. Kula ngaturaken pangabekti kula. Ya, nala garing ulun trima. Kula ngaturaken pangabekti kula. Ya, ulun trima. Aduh. Seru. Woi, Bagong iki. Meko nang ngarsa ulun. Nggih yu. Ngarun Nrada ya muni yu. Oh kae Nrada. Heeh. Kok tapiang. Bebet ora tape. Mlekencong oyong. Oh ya. Kita padha basuki Bagong. Nah niki pangestunipun mlekencong. Walut oyong kados boten lo dulu ya. Sampean lo dulu. Elak. Mah delek. Tak nang kene. Sampean ra tau medhun teng Mercapada nggih Bu Kulun. Ya arang-arang. Awake lemu. Gong ora nglatak.
wong karo Nrada kok njur mek-mekan ora. Arjuna wonten paring adawuh. Dina iki ulun tegak ana merca padha ngemban dawe Adi Permedi Bathara Guru supaya paring wangsit marang kita. Iki sanyatane kita bakal manjing ing kepatihan Plasa Jenar, bakal paring pitulungan marang Pati Udawa. Sumurupa yen metu iki Pati Udawa nang Pakunjaran. Aduh. Lepatipun menapa pukulun. Lah iku ulun ora bisa paring keterangan, wasen paring kita bakal manjing ing pertapan tulungono Udawa nang Pakunjaran sing kanthi kita bisa anyamun laku ayu kang nganti kawistara. Wah, lanjur kepiye carane supaya aja nganti konangan tak pasrahke marang Bathara Nrada. Nggih Kakang Semar. Arjuna wonten paring adawuh. Supaya aja nganti kedengangan dening para Wadya Bala Kurawa munggahing para senopati, kita ulun ganti wujud nyemanggaken wonten ngarsa paduka. Nrada dedalan ketunya kalaweran. Tinimpal kontaling gagono. Tinompo mring wang baruna. Kaya mengkono kang dadi pujan kali Dewa Turamanajan kita ngaturaken gening panuwun. Banjur kita wektu iki kitulun parengake peparap Bambang Sandiwarna. Kakang Semar, apa Nrada ampun ngantos celak-celak anggenipun momong putulun Arjuna. Awit menika ing ulun pitados supados saged ngrebat Udawa ing wonten Pakunjaran. Ya. Aku karo anak-anakku mengko rada adoh wae. Ya paring ana pangestu wae Nrada mekaten Kakang. Nyuwun pangetunipun pukulun sing paring ati-ati ulun jangkung sangka mandra nggih. Ulun kundur makayangan mawas marang lumiat kita. Kakang Semar, wonten apa Gus Sandiwarna? Ayo enggal padha mrebeki kepatihan Plasa Jenar. Luput apa dene Kakang Udawa nganti mlebu nang Pakunjaran. Mboten liya ming gaweane wong Ngastina. Ora ning dosane ora ana lupute dikunjara. Lelakon apa? Ayandel. Wong ngomong kok kaya wong maca. Lelakon apa? Yen ngaten monggo kula dherekaken dipun padosi sing ngantos pinanggih Rekyana Pati Lugender. Udawa, Udawa. Kowe iki nek nyuwara ya mung celemang-celemong kok, Pak. Ya wak nanging saka panuwunku kuwi aja nganti padha cerak-cerak. Coba tak lebonane barisan Kurawa ora lega yen ora bisa ngrebut Kakang Udawa. Ngati-ati lho, Gus.